jenenge acara. Acara? Acara. Acara apa, Gong? Aku ki saka tanggal 14, 15, 16, 17 ki nang kampus terus tekan malam. Oh, ngopo kuwi? TA no. Wah, kuwi ndang TA, Gong. Tegese ki membantu TA ki lho, ora kok. Aku terus TA ki ora. TA ya. Ngono. Sekane teka, ayo padha madang. Sekane teka, dalange Ramadan. Metengku wis perih yo diteri nang kene. Tok sek tok, tok glum tok, tok sek tok kling tok glum tok. Ngopo, Gong? Ora apa-apa, nyanyi to. Padake. Nyanyi apa sega? Padha to mau pari saiki wis dadi sega. Wis padha jane mingan. Heeh. Sesuke meneh dadi kuwi mau. Aja jadi sebut ki ngono kuwi ora apik. Heeh. Ngopo, Gong, kok kowe kok ketoke mau bengi lehmu mulih kok bengi banget kuwi? Ha iya karang ya ana alangan ning dalan ki. Saiki jenenge cah enom to. Kepiye? Jenenge cah enom saiki ki lak ya nek duwe motor ki lak medo tatik to. Heeh. Nah, aku ki yo men gaul ngono lho, mosok ya numpak motor kurang gaul ki ya serasip no. Sapa mau muni dol wae mau? Sesuk arep tak dol kan. Aja ndak seneni mamah. Heeh. Ya terus kuwi. Lah kok pas operasi lah ya tertahan motorku. Motormu ki ditahan, Gong. Heeh. Ditahan ki paling 5 menit terus aku kon mlebu dijak jagongan karo ngopi. Oh, lah terus Ya kudune ki aku ki ditahan motore ditahan kon melengkapi. Kon masangi spion, kon masangi plat. iya. Ha ning mar dijak jagongan karo ngopi kok. Kepiye? Ngerti nek aku anake si Semir kuwi lho. Oh, ngono. Heeh, lah terus dijak jagongan terus yo ndak selak kepengen aku malah mesake. Lah aku ya meluncur to. Alhamdulillah ya kaya ngono kuwi mulane mau bengi aku iso mulih jam pira ya jam 4 lagi tekan omah. Oh, kok lehmu tangi terus jam pira, Gong? Kowe ki nek turu esuk-esuk lehmu turu ke wong Batang ya, Man. Lah aku wis tangi jam pira jam 5 iki aku tangi digugah mergane karo gentone kuwi. Sopo to gendone iki? Kuwi lho. Kuwi lho sing jaketan ora nganggo kaos mbleleng tenan jakete dibledhehke. Ban ketok ngono, heeh. Mendodi, awakmu ki mung sak biting kok. Wah glelenge ora jamak-jamak. Jane ki piye ya ora apa-apa lah. Kena dienggo kanca ning omah. Heeh. Nembang-nembang, Gong, minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Heeh. Masih ana akeh, isa ana ngimpi, isa ana lagu manut Pak Dalang, isa ana nyidam sari, terus iki ana nanda kempling. Isa akeh. Terus isa ana apa neh ya mau ya. Wis ding ketoke sik ya. Tak tilekane sik iki, soalé nang basa pele ngono kuwi. Nah, iki. Ndi to? Nah, iki mau ngono. Sik ndi to mau iki? Ana ngimpi, karo ngimpi barang mau. Wis kuwi sono berarti 4 5. Nang ya alon-alon. Ndara-ndara wiyaga lagi dadahar. Iya. Ya sementara dhe ngoceh sik, Gong. Heeh. Sementara ngoceh-ngoceh ngene iki ora masalah. Ha iya. Mau tangting-tangting iki kene iki ya ngeleh ora tangting-tangting. Lah aku ya duwe ya. Ora apa-apa ora masalah. Aku kan laku prihatin. Laku prihatin karo udut. Wah udut ki omeng mlebu ditokke meneh kok. Apa-apa sing mlebu ditokke meneh ki ora apa-apa. Kaya ta udut ngono kuwi lho maksudku ki kaya ngono kuwi lho. Duk gudulmu.
Gundul kita kuwi. Wah, yang mburi iki sih gayeng banget. Aku kaget aku mau dilik cah cilik iki. Mak petunguk ngono kuwi. Mburi sih kebak kuwi. Penontonnya ya masih wah jan jos tenan iki ya sih ramai. Heeh sih gayeng iki pokoke iki engko gara-gara ku disetel paling gayeng. Wah jan dusun Sampangan Mantuk mriki niku jan budaya elok tenan kok. Iya kok. Ngapa kok diarani dusun Mantuk? Apa kok? Aku ya ora ngerti kok. Ya mung tekon kowe mulai aku ki ora ngerti mulane tekon kowe. Nah aku ngerti aku ora tekon. Iya, ngono kuwi to, Gong. Heeh. Saiki karo minangkane sing alus-alus sik apa ya mau ya? Sing paling alus ki ana alus apa ya terus sing alus-alus akeh to, Gong, biasane sing alus-alus ki. Ngimpi, ngimpi ku ya kena. Iya. Ngimpi sik apa-apa ki kudu ngimpi sik kok. Kabeh ki saka ngimpi. Terus bar ki diusahake. Terus ra kelakon. Lah kuwi sing marake mut ki kuwi. Terus ngimpi meneh. Lah terus iki ngimpi meneh terus diusahake meneh nganti dadi nganti berhasil ya ngimpi sing nembang sapa truk penake truk ha manut kowe aku Gong nek umpama nek nggon ngimpi-ngimpi kaya ngene iki sing apik ki ya sing cocok sing sip ki mae ana ya, mae. Mae iki sapa, Gong? Mae Neti. Masuk Rangin. Masuk. Mae Neti. Lah kon jumeneng apa ora? Mosok gara-gara jumeneng to, Truk? Ya ngono. Wadake. Oke, mae penontone ya sik akeh sih, mosok ora jumeneng. Ha iya. Wong ndara-ndara wiyaga do ngadeg mosok mae ora ngadeg. Apa Gong? Ora mau lho. Ora ora tak teruske ya. Mae? Mae? Nggih, pripun? Katuran jumeneng nggih. Minangkane Imam Mundutan ngimpi. Nggih. Nggih, wah jan. Nek dereng telas ditelasi riyen lho niku lho segane kathah banget lho. Kula pun jangkah lho niki. Napa? Nek nelasken apa nih? Napa? Kula pun jangkah. Wah, nggih pun nek pun jangkah. Kok ndak gede. Apa? Uwit ka lho. Du. Terus apa nek udu? Apa ya? Aku mau kira krungu e. Oh. Langgam ngimpi nggih, Mas? Nggih, langgam ngimpi. Niki langsung napa bawa? Weh, lah ya bawa ya. Jam pira iki lho, jam 1:30 kurang seprapat. Jare bubar jam 2. Hah? Jare bubar jam 2. Omong sapa ora? Pak Bolot. Oh, Pak Bolot. Pak Bolot. Janeng ya ning talaga kati langit. Urung ta? Jare kon bubar jam 2, iki kurang 20 menit meneh jam 2. Karepku kok mingan Mas. Oh niki dibawani Mas ngimpine. Masih nonton niki lho. Oh nggih. Saking sinten ta? Saking Mas Kevin. Kevin. Nggih. Coba mang anu. Mas Kevin ngono kuwi lak anu tangane munggah. Mas Kevin, pundi nggih? Lah nika. Ngacung. Pundi? Lah nika lho. Pundi? Nika lho. Nika lho, Bu. Aku ora aruh. Wah, lah ya wis tuwa. Wis ora apa-apa. Nggih. Nggih, malah nek ora aruh ki sok gampang kok. Ayo. Ngambara
Wah, jane kremus-kremus ki lho. Pengen. Wah, iya ya nek pengen ya. Ya prihatin sih, mengke nek wis mudhun lek maem. Heeh. Leres, nggih. Leser. Monggo. Nek arep maem ki ora kudu medun kok. Sosok nek pas munggah barang ya maem. Munggah gunung. Kuwi maksude iki kuwi lho. Tegese iki. Mobang ngedari jagat ngulandara nglambara ngunggahi Rataya kono. Dadak ler. Sampun Mas, Nggih, matur sembah nuwun. Wis ngimpi wis dipinangkani, Truk. Iya. Jan. Seneng sing ngerebab ki seneng banget ketoke. Dumeh malam iki bebas ngono. Terus yo seneng banget terus sapa-sapa. Karang yo sing wedok ki ora melu terus bebas bengi iki. Ah ya ngono kuwi ora apa-apa kok, Gong. Ngono kuwi wis sangu penghulu kok kowe iki. Ayo yang baru yo. Aku urung kenalan aku kuwi mau kuwi wajan kuwi nek. Tante Umi. Ada yang baru nih. Wah, sapa kuwi mau? Tekan mak goleke gerita. Iya. Kon tembang apa, Gong? Wah, iya sik, apa ya? Ana apa bae to? Oh, nyedam sari iki aku. Iki Rondo Kempling. Ah, nek Rondo Kempling iki duet to biasane iki. Hah? Heeh. Ah, nek iki nek Rondo Kempling iki duet to biasane. Heeh, dadi Mbak Nafisa niki badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Nah niku dipinangkane duet musuhe. Oh, enten musuhe dereng, Mbak. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu, nggih wilujeng dalu, Mbak. Kula Mbak Nafisa saking Kretek. Wah, saking Kretek. Iya. Wah, niki kok maderku kok ilang siji ya iki ya. Wah, ora. Mosok kok ngono kuwi kok. Ayo Om Geswan. Ayo to Om, moh aku nek kaya ngono. Ampun wedi nggih Mbak kali Om Geswan niku. Mboten brakot kok niku aman. Nggih. Pripun iki Mas? Iya duet Rondo Kempling niku mau Om. Mbak sinten Mbak? Nafisa. Nafisa. Kenalan sik. Daleme pundi? Kretek, Jalan Pang Tritis. Oh, cerak. Cerak. Ya.
Napa bebengi Kang Sen kali Mas Dalang napa? Mboten. Oh, mula kok Mas Dalang tekan kretek bebengi. Ora sok kaya ngono kuwi. Sip, jos. Sekolah? Udah nggak sekolah. Oh, udah nggak sekolah. Iya, oke. Rondo kempling. Jos. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami, Mbak. Lah matur nuwun ro aku sing ngancani. Oh, nggih. Mboten melih, Mbak. Hah? Joget. Joget apa? Wah niki ngepasi. Om niki wae jane sik ngimpi. Niku ajeng nyumbang nyanyi. Siapa? Nyanyi. Niki mau Mas Kevin niki wae ajeng Oh, nyanyi. lah terus ya kan munggah no, Mas. Lah nggih, lah niki nyuwun anu, apa namanya? Kadung Tresno. Kadung Oh, neng nyumbang lagu. Nyumbang lagu. Nggih, monggo Mas Kevin mau. Mas Kelvin, Mundi Mas Kevin mau. kula ki mbiyen di kanca kene lho, Mas. Mungkin apa? Heeh. Saiki kaya limbat wong isan. Loh, lah pripun? Iyolah kanca SMKI. Biyen mayang nang kene Mas aku. Sak rombongan Mas Kevin. Mas Kevin ku iki. Oh, wah jian jos. Nah, tapi ini copot Mas. Nah, nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Gaul kok Mas. Gaul. Aku nek blangkune tak copot rambutku ungu. Kaya bar dikamplengi wong bidu-bidu. Pose bekas apa begitu kamplengi? Ora dikamplengi ya aku ya. Nya. Pripun? Langsung. Wis esuk ya langsungan wae. Walah nggih. Sesuk langsungan. Yo, live. Kan kalau nang omah kae. Sampun. Matur Mbah nuwun. Sami-sami. Wah jan sip tenan nek. Gumun aku ki nek. Le jare iki lek arep nyeluk ki bingung. Mbak apa Mas ki mbas ta ya. Ora apa-apa. Nggih matur sembah nuwun. Aku bingung. Anu ki lho. Le ndelik ki kala menjing. Le nyegake munggah ki lho, wah. Ya angel ya truk ngono kuwi truk. Angel kuwi. Tenan kuwi. Angel. Coba truk. Ora ngono kuwi to, Gong. Gau. Ora sah aku ora iso ngono kuwi, Gong. Aja ndak malah. Kok malah padha karo sapa? Ya saiki minangkani pamundhutan ingkang salajengipun sapa ana apa wae ya. Ana Nyidam Sari. Wah, yang baru. Ha iki kudu karo yang baru wae. Yang baru. Monggo kowe kudu disepote pokoke sing gayeng. Monggo kanca-kanca sedanten sepote sing gayeng. Waduh. Sugeng dalu. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Niki ajeng wajah baru tapi nggih pun sepuh kok. Kok nek apa jenenge prinsip sing ngerbab kuwi wah ora masalah. Sing penting anyar. Kowe dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Gedang Sari, Gunung Kidul. Oh, saking Gunung Kidul. Nggih. Nggih, saking Gunung Kidul. Oh, lah iki gawane Pak Bolo to jebul.
Oh lah saiki kaya mangkono kuwi to. Pak Bolot ingkang nyepeng napa? Menika ingkang meking nika. Oh, ingkang Ah, meking. nika. Nggih. Ngagem kacamata. Nggih, lah niki malah tasih timur ngoten kok. Lah. Oh, papahe nggih. Papahe Mas. Menika Papa Bolot. Papahe Mas Bagor. Oh, nggih. Apunten nggih. Ning asline niku bapake tesih entem kok. Ayo. Kok terus juk tersapu malu. Lah, nggih. Tersapu milu. Tersipu malu. Kalih putrane kok malah isih sepuh putrane lho. Nggih, kala wau napa pamundutanipun? Ngidam Sari. Nggih. Nggih. Dipindah mawon kula. Pripun? Lah napa, Pak? Malah Niki langsung napa? wah lha yang ki bawa. Oh, nggih. Ngagem bawa. Nggih bawa. Nggih ngagem bawa. Sakniki. Malah nggih bincang mawon wingi nek saged malahan. Monggo sakniki. Demang bekus pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara amang awakku dhewe dah dewek cewek takung walasana mring wak mami besok kapan katekan jejer lan wong bagus umpama nah kodha tanpa prau sasat sarahing bebetri ngidam sari matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Jan apik ya truk ya suarane. Wes, wontenipun wah. Sip. Heeh. Kas. Heeh, iki isih jebule ana siji meneh. Apa kuwi, Gong? Ya wacake ya iki ya. Wilujeng dalu Mas Dalang, kula Pak Suwanto saking Sampangan. Kula nyuwun dandang gula Semarangan dilebetaken dendang Semarang, nggih. Ingkang baku mugi-mugi dusun mriki tansah guyub rukun lan aman, amin. Lan panjenengan mugi pinaringan lancar lan pinaringan kesehatan. Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, siap. Wah nek dienggo penutupan kuwi nek ora sing apa jenenge? Apa? Mbok-mbokane
singa-singaning sinden iki Bu Prastewi. Wis kuwi wis dienggo penutupane sapik banget, heeh. Karo lenggah wae. Ku kurang apik apa to jane aku ki? Apa pengen berdiri? Oh, berdiri. Isih kepengen eksis po. Heeh. Kudu aku ya sing karep berdiri. Wis ora apa-apa. Ben ketok to. Ketok ya isin aku. Mosok kon ngetokke. Isin po? Isin. Mosok ah. Wes ngadeg kon ngopo? Nah, iki mau lho ana Napa? dandang kula Semarangan dilebetaken dendang Semarang. Dandang kula kok ngadeg. Wis ora apa-apa ya ben gaul. Ben Ya. ketok mau lho. Mbah, Mbah. Hah? Kayak ben kaya nek ning pura wisata mbiyen ka lho. Ning kurang sing ngene iki po. Heeh. Ngene iki yo wer-wer. Nom-nomane jan Dek mono. Nek saiki yo bintangnya. Ah iki lho, Glok, dikancane. bintang tamune asem pundi, Pak? Tak kira ngancani aku. Pipis. Oh, keluarane ajeng pipis. Napa tesih duwe? Wah. Lho, lah kok malah piye to tandang gula ki? Ya tekon karang ya wis Iya, tuwa. iya, Heh? heeh. Kuning-kuning ngapane? Yogya. Wah, wis tau cakepane ganti. Apa? Wis tau cakepane ganti. Apa? Ganti apa ngono sego. Apa ngono? Bar madang ya aku iki. Aku urung e. Ya. Medun madang sik, tak gantine ngono. Aku Lho. ganten sing mayang. Nyoh, nyoh. Nek kaya aku tancep malah aman ra ono sing ngegol-goli yo. Dedap tidem. Alah wis tau ya niku. Suwah tau yo. Kabeh-kabeh wis tau kowe iki yo. Glidik teh cilik. Alah. Nek musuh karo singa-singane sindan wis ora wani apa-apa aku san. Gus, Tuwa ki kene munggah. Kene medun wis tuwa. maut. Ya nek wani regane. Engko ming tok nyang murah. 20. Yo dumeh tuwa 20 ya moh. Ya le ya. Angge. Wes manjer kawuryan tan kuciwa memang
ngerintih. Iso ya Pak ngerintih. Oh. Iso. Ya isih ana nek iso nek ana jodhone. Jodhone nek do weruh wis do wegah. Apa Mas kok guyu? Hah? Oh iya. Ora apa-apa. Ora ta ya. Manggep srenapteng dalu ing ulat ngopo kok ngemas. Ora apa-apa kok. Aja kepencut. Ora ngarep. Engko nek kilaf barang. Ora. Ming 20.000 lho, Le. Tak nggo gedruk ilang. Ora ra iso musuh iki aku kok. Rada ekstrim. Mencelat. Prondene paksa kebekan saking kehing taranggana kang sumiwi warata tanpa pun Mas Gading. Sampun matur sembah. Wis mung nuwun tok, tak rewangi megol karo dinganu lho iki mau. Nggih, Nya. Kertas tok. Lah ya, Ya wis Le, ra apa-apa util. Wis. Ra apa-apa cetila wis ra apa-apa. Wis rasa dipikir ra apa-apa. Nya iki nya wader wae nya. Hah? Wader. Ya wis ra apa-apa wader. Iso ngulawuh. Kayak ikhlas ora, Tedas ora iki lho maksude iki. Tedas kok tak kremuse nganggo. Nya. Iyalah, kowe yo ngeli-ngeli to wadere. Ha iya. Kena dino sarapan. Wis. Wis iki ya pamundhutane pas entek iki. Heeh. Kepiye gong ya wis biasane bae to. Ya wis dicukupke sik le. Gegojekan iki ya wis jam pira to iki? Wis setengah 3. Lakone isih dawa ya. Isih dawa iki. Isih. Dhewe iki isih apa jeneng kok gajahe barang metu engko. Jaranan barang iki engko. Kok apa? Heeh. Kono munyuk-munyuke ya udah metu engko. Tenan ora, Truk? Tenan kok. Ade iki isih nderekke apa jenenge pendhita nom lho, Gong. Heeh apa? Iya no iki mau bareng karo bapak jare ana pendhita nom. Berarti nganu iki bendera anyar iki. Ya wis kaya ngono, ya iso disebut kaya ngono kuwi lah. Sapa Truk jenenge, Truk? Begawan Madu Kesma. Madu Kesma lak pabrik. Dagel ta kowe? Madu Gondo, awetan kono kan. Sapa jenenge? Alah, Madu Bronto, Begawan Madu Bronto. Wah, apa? Anyar kuwi. Anyar. Ya saiki gak isih bawa aku selak kepo aku urung nilai aku mau. Ayo sayo Gong tak. Arep nganggo apa iki lho sebo? Manut kowe aku. Arep nganggo jeneng. Nganggo kae. Oh iya. Jeneng ya ning nalaka nganti langit.
alon tata lenggahira risang marta tameng tasih misuda antana raras ilahing bunga sing tanpa upama dening nggonku mangasrama ana pertapan ringing putih iki malah wis nampa siswa mara kepara wis tak rengkuh kadang taruna Yai Sumitra inggih sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kersa nampi pasuwitan lan anggen kula badhe napak padha Guru Perwita dhateng paduka Hyang Adi Premban. Inggih. Kula nggih matur nuwun. Dene semarsa anak-anak kula wonten mriki nggih pun direngkuh dados kaluwarga. Iya Kyai Semar. Malah aku ingkang matur nuwun krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha, jimat bisa ngucap. Pun. Kula nggih mung derajate ngaceplik kok Premban. Ndara Sumitra. Mboten nyono nggih malah wonten mriki sami wilujeng to Gus. Pangestune Kyai Semar slamet suwan kono pertapan. Kyai Sumitra, sumangga pengawak Bajra Bayana wigati apa? Dene kraya-raya prapta ing pertapan Ngringin Putih, bebasan teken janggut syukur Jogja. Sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringga kang yekti caketing bebaya. Yai Sumitra Dosa Ngadi Premban kegilapan menapa dateng greget ing manah kula sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak padha
Sang Maha iku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur yen to kersa ngubering ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih. Kula badhe nyarawidhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu. Menika premban keparenga paduka paring sabda tama ung ilahing astunama sidam Yai Sumitra. Yen bab murcane kadang muredaya Raden Abimanyu aku durung bisa paring katrangan. Krana iku isih kasasaban ron salomba. Lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu. Merga lamun sira mamre aji jaya kawijayan kuleting kulit atos sing balung. Para pandhitaning praja tak kira ya wis ora kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe. Beda karo aku Begawan Madu Branta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung mantun gagah. Lan bebedak Satuwana Yai Sumitra Penemban bebasan kedung jero kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki nggih namung sesamining sujana Penemban sorote pandam sumulak amadangi pasah reyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiap manangkung sumungkam guling sang kakung rarapo baboe maneman peraten dek branto kulup dadah runte Nyai Sumitra nyoto pratitis nanging kaya durung titiwancinipun kakang medharake ngelmu marang sira Yai. Prayogane Yai Sumitra saiki sawetara mapan dhisik ana pungkuran. Kyai Semar lan anak-anakmu uga mangkono. Sawetara padha mapan ing pungkuran merga iki sajake bakal ana lakon ingkang wigati. Nggih, matur sembah nuwun Premban. Lan sendika ngestakaken dawuh Premban. Nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh Premban. Ayo tole. Iki Premban Begawan Madu Branta bakal ana wigati. Ayo. Sawetara awake dhewe padha mapan ana mburi dhisik. Rangga
paksang para marta dumadita kang wis limpat parama widyang sanyata lagi wae aku nedya manjing sanggar pelanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru maya-maya sumunar mawa Prabowo panjenengan menika sinten aja sira tambuh marang ulun krana beja-bejane titah ora kaya pendhita ingkang peparab begawan Madubranta dasare jeneng kita nglakoni semedi tarak brata katitik katun sumunar tejamu nyodo lanang sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat kepengin manuk mono jagatmu iki lan kepengin sasana ing singasana adi jiwa ragamu Sang Resi wangakno wiwara tamanmu ulun bakal sajiwa momong marang jiwa lan ragane pandhita ringin putih ya Begawan Madubranta Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.